Salahe kowe ora omong. Loh, aku ngomong jane. Lah dik juguk tok. Lah jare kirek. Lah kowe kirek apa ora? Gak. Ya wis ta rasa nesu to, Rek. Oke, Su. Lho kok kowe ora aku asu kowe. Wong aja rumangsa lho, to. Aja rumangsa piye. Lah aku cilik kirek, lah kowe gedhi yo lah dari asu. Asu mbek kirek ki ya padha. Hei. Dayo teko. Hei, tambalan jatah. Alah. Iya ya padha-padha. Dayo teko. Hei, gelarno kloso. Klasane pedah. Tambalan jada. Jatahe mambu. Goreng. Oh, jada. Mambu. Digoreng enak lho. Hey. Yo. Hey. Dayo teko. Hei, pakakno asu. Halo. Cinta apa nih makan cinta? Mah, tapi aku sayang, Mah. Apa nih sing kok sayang? Mama, aku sayang. Aja gatelan. nangkep perut Anak undang. ayo gatelan nih wis. Anak dhewe ya gatel. Lah iya lho Kaya ngene gatelan. iki lho. Iya lho. Mau, Pulang, mari pulang. Pulang apa ndak? Pulang. Bapak iki kok kurang, kok kuwep. Bapak, apa? Tamu. Oro Yo jeneng emosi. Luar biasa, kompak pemusiknya, Pak. Nggih wong warek kok. Udah. Angger warak mesti kompak ngeten iki. Kompak ngeten iki. Tapi mboten kados dalu niki kok. Ngaten nggih. Estu semangate benten lho. Wah, jantenan. Wong kula kompak karo kowe. lah nyapa? Karo aku gak no. Gak kompak piye to Mas Lah Juk? wayahe ngene aku gak enek kok. Kok iso ki lho? Ya kaya kowe iki lho jane. Lho nyuwun sewu lho Mas ngene iki nek gak tak cecano tenan kok dadi salah paham, dadi Iya. congkrak. Heeh. Wong goro-goro jengleng kok mbok gawe masalah to Mas? Lah masalah piye wis kadung ngene lho. Isin lho. Lho, cek duwe isin lho. Lho piye to iki? Lah piye tak jajalin to piye kersane penak? Lah aku lak kowe ya penak jajal. Kula wangsuli nggih Mas. Monggo. Kersane kepenak. Ayo Mas, Oke. yo, saithik Mas, yo, tung tak tung. Hei. Das. Lah iki lho. Wah enak iki awakmu. Ya kuwi penak to? Guru iki nak sing digambeli kene kadung joget opah. Heeh. Ngene. Iya. Kok renek popo? Isin lho to iki. Apa kok isin rasa isin? Kowe ora ngrasakne kok. Jajal ta pisan kas kok kepenak. Tenan. Wis tenang, sementing tarik napas. Enak tapi ya. Iya enak tetap ayo. Siap ya? Yo. Ciro lugo yo. Nek terus. Enek engko. Terus pangga. Ose. Entenono pangga enek. Terus. Loh, enek to omongnya. Enek. Beh, sampean. Tok langsung yo. Ah, ngono lho. Ya luwese. Ya apike. Ya. Terus, dia urung kok. Dia urung. Dia urung. Ganti. Ah, aja terus. Renek. Loh, enak. Tung gendang, tung deng nggih Pak nggih. Der iki enek. Angger krungu kendang kok tung gendang, tung der ngono. Enek karepmu ra joget ra paden. Oh malah nesu. Ngene sing terakhir tok Mang, tung gendang, tung der ngoten tok. Dadi ben ora sadawa. Wis. Jiro lutung. Wes saiki wae mesti diparingi kowe. Nah iki gak ngarah ora ayo. Ora ngarah luput nek iki mesti diparingi. Hei Mas. Ji. Saiki lho badal. Lah iya piye kuwi? Berarti iki ada sabotase. Sabotase Sing jelas kondi. di antara yoga-yoga iki Enek enek sing ra seneng karo aku. Serik karo awakmu. Tukang kendang lho kita ya. Kendang ndi wong kono sing main kok. Gak, aku nek kene aku percaya iki jelas pro karo aku. Mosok. Iki lho, madhep rono. Kuwi gak penak karo aku. Gak penake piye to? Kuwi ketok. Ya langsung ngomong wae nek ra kepenak. Nek gak seneng ngomong Mas. Ngendangi dodoke sakmene gedene mbok kendangi penak-penak. Jone kok sampean bareng lho aku wani. Ah, maju. Ah, kalau tanggung jawabmu piye ya? Piye? Kowe kok gak bantu. Sopo kudu bantu kowe kok penak men bantu kowe. Sitok kuwi ngebar apa-apa ya. Lah terus karepmu piye? Gak wis ora joget apa-apa.
Lho ngeten iki mutung, Pak, mutung. Ora oleh. Sesuk tak nggo tip dhewe ya. Napa kok nggawa tip dhewe? Kerjakan- Dipersani piyayi mriki sakmonten kathahe lho, Mas. Nggih, pancen tontonan, Mas. Pancen tontonan piye? Lah iya Kok, to wong ki tanggapan no. Iya ya. Wilujeng dalu macange Mbak Inggih. Limbuk, Mas Alhamdulillah. Wawan. Inggih, Mas Dodo. Panggih melih alhamdulillah. melih. Terus pundi pawartosipun jenengan? Sae Mas Dodo. Alhamdulillah. Penyenak nggih sae to? Pangestu panjenengan sehat Nah, walafiat kula. tindak Pak. saking dalam jam pinten, Mas? Kula saking dalem Bojonegoro Inggih. kisaran setengah gangsal perjalanan. Wah niku sume tiyang karnaval mboten macet, Mas. Alhamdulillah wow karnaval mboten enten. Mboten enten. Pas tanggal niki prei. Oh libur. Libur. Dadi memperlancar perjalanan panjenengan Injih, saking leres. dalam dumugi mriki. Injih, leres. Jawah napa mboten mriko? Enten Jawa nggih enten sing garing mboten Ning ora Jawa. apa-apa kabeh niku rahmate Gusti Allah, Mas. Leres Jawah barokah. ya disyukuri, Nggih. ora udan ya disyukuri. Leres. Mulane banyu niku kan migunani tumrap sekabehane to, Mas. Leres, Enek leres. tekane banyu niku Sumber kehidupan Lah. menika toya, Pak. Nggih. Estu. Nggih. Kados kula niki tiyang seniman nyuwun sewu. Pripun? Lek pun kadung ditanggap ditimbali menika kula niki tanggung jawab. Tanggung jawab. Kondisi apapun saya harus datang hadir teng Iya. dalemipun sinten menika? Penyanyian Mas Dwi Buretno. Pak Dwi saha Buretno. Inggih. Kula tanggung jawab. Tanggung jawab. Tebih-tebih saking Bojonegoro saking tanggung jawab kula, Pak. Enggak. Kula perjalanan kula banterke, Pak. Wuh. Medal wonten wono, enten alas temayang mriku. Heeh. Enten wit rubah blok. Kula tanggung jawab, Pak. Piye? Kula gasak beres. Banter mawon, tanggung jawab. Wite terak. Kula terak mawon. Waduh, duh, duh, Nggih, duh, duh. wite sak menten lho, Pak. Tukulan kok, cilik. Lah tanggung jawabe kula lho, Pak. Iya lele Astu. sakmene iku ora iso mbok ora mbok terak ya keplindes dhewe mobil Nggih. gedhe kok. Tegese napa to, Pak? Wong lek wis dipercaya wong ya aja sampe benjani janji. Aja sampe benjani janji. Injih. Dasare rawuh penjana wis diranti pirang-pirang Nggih, nggih, dina. nggih. Mula kula ngaturke sembah nuwun dumateng Nggih. Bapak Dwi saha Buretno. Nggih. Matur nuwun Pak Pak Dwi. Dalu niki lek mboten jenengan tanggap, kula merongos mboten enten tanggapan. Termasuk kula barang, Lah Mas. nggih, masuk Piye akhir to? Sah sepi-sepi ada sombong iki piye to kok. cah sepi-sepi do sombong piye to Lah Mas? kuwi nyatane omong nek gak ditanggap kok merongos nang omah. Lah tapi kan kenyataane ngono to Mas. Pak Wawan yo. Lah kenyataane ngono ya apa ora? Ngono aku itu monggo kegiatan ngono Lah, ae. kaya Pomo kok aku ora tanggapan kene ya aku nang omah. Duwe usaha gede. Gak, ya nang omah. Lah nang omah terus mek apa? Lah kowe sesuk bayar cicilan bank mekar apa kowe? Weh, sorry kene BRI kok mekar piye. Wong BRI kok malah sombong lho Pak iki. Lah aku rene kegiatan Saya ya berarti nemen lho. leren. ora Ngono. kowe juga BRI sing kur apa Kupra? kur. Nah, memperjelas Jenengan kok apal to Pak? Kene Katanya nasabah Wah, jenengan lah ya. iki lawas wong lawas. Allah sami kali kula jenengan kok so. Niki ditimbali mriki Mas. Acarane napa niki dalu niki? Dalu mrika Agustusan. Kok iso Agustusan lho piye kok. Lah anu nek gak sunat ya apa ngono. Niki adicaranipun nggih menika kitanan. Kitan. Sing dikitan ngerti? Mas lanang. Kok iso Mas lanang. Lah kowe nak ngerti kok takon kancane sing ora Aku ngerti. ki ngetes awakmu wong ditimbali rene kok gak ngerti. Lah aku mbok tes mic kowe kok. Lho, maksudnya sampean ki ngerti iki enek apa? Enek tanggapan wayang ya ta. Iki sunat. Saiki kocrok iki ketoke. Lho, iki asli to, Do? Ya maksudnya dalu iki lho piye ngono lho Mas. Maksudnya Iya, asli iya, kocrok. iya. Eh? Ya sing ngene iki. Kok wis ngene iki piye to Mas? Ki maksudnya ki acarane apa teng daleme sapa kan cetha. Kitanan teng daleme Pak Dwi Puret. Kok Pak Dwi Puret gundulmu ngono. Pak Dwi saha Buretno. Nah, tak cepetno. Lah kok Pak Dwi Puret piye to iki lambemu kok so. Pak Dwi Sing Puret. dikitan nggih menika Ananda adik kita yang bernama Ahmad Azam Amrullah. Amrullah. Ya. Jeneng muslim Mas, ora kaya anakmu. Niki Pak anake jenenge Raontra. Lho, lanang to. Lanang putih kuning resik ganteng jane. Jane. Mosok dijenakne Prundul ki napa to Pak? Tapi becahe kan ganteng. Ganteng kondi wong kene koreng tok no kok. Kowe wis mari ya. Masa? Mbok bati apa? Ganteng Pak, aku ya gumun, aku ora tau mulai kok anak-anakku ganteng. Lah kok iso? Mbah. Kaya iya. Tanggamu ganteng-ganteng. Tonggoku ganteng-ganteng to. Wah, kuwi ora hubunganmu karo bojomu berarti. Lho, lho. Berarti tanggamu sing nyetrum. Kok anggap perayaan ya. Perayaan piye kok so? Ngidam wong ganteng. Engkang baku namung saged derek dedonga nggih, Pak. Nggih, Mas Dodo. Dedonga kanggo Dik Ahmad Azam Amrullah, mugi-mugi dadi bocah sing soleh
bocah sing sehat, panjang umur, bekti kalih tiyang sepahipun. Amin, amin, amin. Mugi-mugi ya pinter sekolahe, iso membanggakan kedua orang tuane. Amin. ya Rabbal Amin. Alhamdulillah. Jenenge ya apik Ahmad Azam Amrullah. Padha kaya putrane Mas Komet mau sapa jenenge? Prundul. Kok ngono. Lah nek kula jeneng Islamik, anak kula nggih kula jenenge Islamik. Pak. Nama kan Anak- bersejarah. Ah. Aku kan ra ngerti kok jeneng kok ngono. Prundul. Biyen kuwi ana sejarahe. Piye? Wong tua-tua biyen Ya. kuwi pesen. Pesene piye? Ya toh, le nek bojomu meteng, Heeh. aja sampe mbuntoni bolongan apa wae. Ya. Kuwi tak ugemi. Lah terus? Ning wong jenenge wong lali, Heeh. ora ngerti. Delalah bojoku ki bobot 5 wulan. Ya. Aku mbumpet bolongan tikus ki tak buntoni, Mas. Nutupi bolongane tikus. Iya, Omahe tikus mbok tutupi. tak tutupi, tak Bar- paku. Bar pisan. Pas nglairno, Heeh. wangelan nang omah sakit kare tok gak iso metu. Ora iso metu perkara kowe nutupi bolongane tikus. 2 wulan ngeden kuwi tak. Apa enek wong meteng kok ngedene 2 wulan ya apa enek lho kowe iki kok. Lho sing ngalami aku kok. Lah terus akhirnya piye? Akhirnya aku diuni. Uni piye? Wis ben rejaning jaman ndangake bejudul tak jenakno Prundul. Ngono. Weh. Akhir ora. metu lho. Bojomu kok ngeden tok 2 sasi jane. Cah, jos. Kuwi bojo apa robot kok ngeden kok 2 sasi. Jane Iso. kok kesumputan beton. Nggih, modele kok kaya ngono. Iki alhamdulillah nggih, Pak. Nggih. Katimbalan mriki luar biasa. Siap. Piyayi mriki nggih nyuwun Wah, sewu. seniman hebat Mas mriki. Nggih. Jiwa senine Nggih, remen kalih budaya. remen kalih budaya. Napa melih sing gadah damel Padwi. ngingatan iki nggih nguri-nguri nggih ngurup-ngurup Ngurup-ngurup. Padwi. Ingkang Bakung nggih kalih Mbah Kunge. Matur nuwun Mbah Kung mugi-mugi sehat panjang umur. Min. Niki request Mbah Kung lho Mas. Nanggap apa wayangan ae engko iso suwe ngantek padhek esuk. Iya ya. Mbah Kunge iki Lho sing Asam. ditekane ora pengwayangan tok Mas. Tapi sing buretno Piye? niku karepe mboten wayang jane. lah karepe apa? Son horeg niku. Mosok nanggap sono. Sumpah kondo aku wong. Buretna, Nggih, kula nek mboten son horeg ora puas ngono ki dereng. kowe apa wis kenal kalih Buretna? Buretno ya. Gede dhuwur mana? Gai? Gak pacar dhuwur wonge. Oh dhuwur no. Kaya Kok ngerti kleru ngerti ya kowe. lho kok kleru kowe iki. Lah lek Pak Dwi jelas piyayine gapyak semanak gagah pitekso nggih to Pak. Kok gak kleru cah kuwi. Kleru kowe Kancamu lho. kondang kleru sing ki mau sing ning guri. Lah mlebu makine to. Iya, aku mlebu kok guri lho. Liwate. Liwate kono lho, cedak-cedak kali-kali kono lho. Wah, teko gone pring-pring. Waduh, iki dagelan apa nyambik. Kok kaya wong golek teker. Turut buritan. Lho tapi matur nuwun lho Mas. Matur nuwun. Minangka dalane kene wis apa ki kathah sing mirsani awake dhewe digolongno dalan Dalan. dalan tikus, Nggih. dalan sebalan. Ya. Akhirnya tekan kene, lagi ning kono aku dicegat kok. Piye? Saestu Pak kula dicegati kalih sing teng wingking niki lho. Nek gak salah sing masak niki lho teng wingking. Teng wingking. Nek gak mboten salah niku Mbak Sri kare anu Bu Yatimin nek gak salah. Teng wingking niku. Ya apa lho to? Lho, tukang masake Pak Dwi apal to. Mbak Sri. Mbak Sri kalih Bu Yatimin ini biyen kanca sekolah. Kanca kok tuwek kono gitu. Eco. Ngono teng mriku. Nggih. Saestu, Mas. Kula rene pisan dah tapi gelem jagong to, Mas. Oh gapyak kowe. Gapyak kare piyayi mriki. Berabyak piyayine. Lah kowe ngerti teng daleme Pak Dwi Buretno? Enek sing nunggu beras mah enak lho, nunggu jajan. Sapa? Bu Mujiase. Nggih ta, Bu? Ora ono to. Mungkin kok kupingmu kopok kowe iki. Ngono. Kok ya apal sih tuku beras Lho, bareng. wong kene iki ditimbali rene ya gapyak semanak no. Oh, berarti apal daerah kene to. Apal. Kene biasanya tukang pijet sapa jenenge? Enak kene. Sapa ya? Gak salah Mbah Murjan. Monaji. Nggih, Bu. Ora. Lho, iya Mbah Monaji. Berarti wis ngerti. Yo ngerti Mbah Monaji. Lha iki wonge mirsani mriki lho. Sing ndi? Sugeng dalu Mbah Monaji. Aku lho sing ndi? Mbok urung ngerti kok. Sugeng dalu Mbah Monaji. Ora ngerti to? Sik undi urung ngerti ya? Kono lho. Endi? Ora ngerti kok grapyak. Berarti kowe ngerti Mbah Monaji? ya ora to jenenge ra ro. Pijetane penak, wonge yo hebat. Jere mripatmu keseleo tak pijet Mbah Monaji mari kowe. Mripat tok kesleo pijet yang malah PC kuwi kok ya. Nesu. Salam sing apik. Gak wis to to.
Yo aku kan kowe ganti awakmu. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Teng mriki derek ditunggu dumateng ingkang hamengkugati. Inggih menika Pak Pak Dwi. Dwi Buretno. Kowe meneng to. Mau wayahmu ora omong. Anggenipun netakake ingkang putra inggih menika Mas Ahmad Azam. Mugi-mugi paring kalencaran Allahumma. Amin. Amin. Niki nyun sewu Pak Dalang. Dalem. Niki kok umpami kok ngabari kula sakderengipun. Niki kabare kan sing dikitan niki kan wedi to kalih hal sunat niki. Oh, menge wedi karo sunat. Nggih. Lah kula teng mriki niki pajeng maringi informasi terbaru. Informasi Napa terbaru. Cina itu sudah mengeluarkan alat sunat yang terbaru. Buatan Cina namanya supitan. Lah, Alat kanggo sunat jenenge Supitan. supitan kok kene biyen Cina. Lho beda. benten ya, Pak. Beda. Model Tulisannya Seu. apa? Seu Pi pitan. macane. Supitan. Alah, lambene iki lho aku kaya cindung bensin nih. Alatnya kaya remote TV tok. Alatnya kaya model Remote TV. remote. Tombole gur 1, 2 karo 3. Lah terus nek nyunati piye? Gampang dipenet 1 sik. Heeh. Bocah teko penet remote nomor 1. Heeh. Terus kehilangan kesadaran. Oh, kaya Tidur. kaya impus ngono kuwi. Infus. Alat cangkir Kayak Cina, obat Mas. bios model. Cina. Jenenge apa alate? Supitan. Lah. Dipenget nomor 1, Turu tanek bocah hilang kesadaran. kaya bius. Oh, kaya bius. Betul. Kuwi nek nomor 1. 1, Lah nek dipenek neh nomere. 2. Heeh. Loro dhewe. Apane sing lorot? Ya sing dinggo. Celanane, Nak nganggo celana. sarunge. Glorot sarunge. Sarunge glorot dhewe. Glorot dhewe. Alat kok canggih to. Lah iya. Alat nomor loro dipitel langsung celana glorot dhewe. Glorot dhewe to. Hebat. Cina kaya ngono lho. Alatnya apa jenenge? Supitan. Supitan. Nomor loro celana glorot dhewe. Glorot dhewe. Lah terus nek nomor berikutnya, Nomor 3 to. dipenek nomor 3. Bocah tangi dalam keadaan sunat. Lho, penake piye? Tanpa ngrasakno apa-apa. Lho, Ning nek alate larang. alatnya piro regane? 2.700.000. Cilik. Wah, Ki aku nyelengi itu HP tuku. apa tuku supitan kuwi? Heeh. Lah mbok gawe apa? Lah sinden-sinden kita. Lah nyapa? Tak penet nomor 1 tek hilang kesadaran. Weh, Sampeyan ya ora, Pak? Enggak. Sampeyan jawab, Pak. Wedi. Iki alat canggih lho, Pak. Wedi. Cuma timbul pertanyaan saya. Napa? Remote karo alat kan enek sing kudu dicantel nih, enek sing kudu sensore kan ngono. Ya. Lah kowe mau terus cantolan alatmu dicentolne nek ndi? Mbok wong Cina niku, nyapa jenengan ngurusi Cina barang. Yo, kok Wis ngurusi Cina niku. cantolane. Matamu Wong kono yo Nesu. karep. Kono yo melek lho karepe. Raimu, karepe yo maksudku ki enek remote kan enek sing di remote. Ah. Lah itu kan ada sensornya. Ya. Kok iso pitet 1 terus semamput pitet 2 terus ngene-ngene lah kuwi alat kuwi dicantol nek ndi. Sampeyan ki calak apa dalang? Lho dalang kok mikir alat sunat. Ora ngono Kok ya. sing mikir ya Cina. Kok iso? Ora. Kowe nerang ning ngono kuwi kudu kena di logika. Dadi masyarakat ki ngerti. Lah, niki- Upama kowe promo, kowe ki laris ngono lho. Alatnya Ono. ditaruh di sini, efeknya. Lah ki apa promo wong aku DP tuku kok. Ya ta, tak sinden. Niki aja nomor 1 tok, hilang kesadaran. Bayangno wis reno-reno lho to. Weh, sinden mbek remote remote nomor 1, tek. Wis ora sadar apa. Sindene hilang kesadaran. Ora. Urung nomor 2. Alatnya lho dicantol nek ndi. Cantol kene ya kena. Itu malah emosi. Lho, kok kowe dhewe sing emosi to, Mas? Lah yo mikir nyantelno ne. Mas Pawan iki gak ngerti tenan mulane tekon. Lah iya. Aku wis tuku tak dudui. Mbok ngong remote sinden nomor 1 tek. Kan? Yo, Sinden hilang kesadaran. Heeh. Terus bar kuwi mbok apane? nomor 2. Nomor loro. Mbok remote nomor loro, tek. Piye kuwi? Weh, dan kowe perasaanmu piye ngono kuwi? Ya, aku ya meneng ae wong remote-remotan kok. Tapi nomor 3 aja penet yo. Nomor 3 malah api mbok penet. Ojo engko tangi dalam keadaan sunat no. Sinden malah. Mosok sinden sunat di Lah lambemu. wedok. Lah wedok wong alate jenenge supitan kok ya penting ya. Supitan apa kuwi ngawur. Tulisannya piye, Mas? Siupietan. Siupitian, Pak. Niku saestu niku nanti turun di Indonesia. Ngono ya. Niki wau nyuwun sewu lho, Pak. Ah, piye? Aku kula dugi kali komen lah kok enten sing ngrasani to, Pak. Piye? Gua nek gak salah Mbak Sri mang aku dirasani. Piye? Alah ki dodok sing ning kono liwat ki mau. Lah kok tak
mang gak tajak rene. Duduk ki kok saiki kok tambah bagus putih kuning. Kok kaya dagelan kondang saka Madiun. Oh, Sapa? Kok kaya Kirun. Aku diomongi Kirun. Iya iya. Kuwi ya dirasani lho aku. Iya. Sing sijine iku lho kok kaya kancane Kirun ya. Gak sapa? Kaya Kirek. Hah? Kirek kancane. Gak masalah. Lah nyapa rek masalah. Enteng to gaweanku. Entenge Lah piye? kowe tak ngomong, mosok kiri omong, aku ya kur. Ngono ta. Berarti kowe gak ngomong, gak mau muni huguk. Enten dagelan kalis tunggale mboten ngomong, Mas. Nah. Wis jelas mulai kowe ora dibayari karo Pak Dwi. Wong kowe rene iki kon ngomong kok malah gak omong. Aku nyantai kok. Nyantai piye lho? Kowe iki piye to? Gak berarti gak butuh duit. Lho, lah wong dandan kaya ngene omong nang kene mosok ora dibayari. Dosa no Pak Dwi. Mas. Lho, sing di omah kok mbok dosa-dosakno iki piye Lah telambe? salah ora dibayari. Lah salahe kowe ora omong. Lho, aku ya omong jane. Lah dik juguk tok. Lah jere kiri. Lah kowe kirek apa ora? Gak. Ya wis to rasa nesu to, Rek. Oke su. Lho kok kowe aku asu kowe. Wong aja rumangsa lho to. Aja rumangsa piye. Lah aku cilik kiri, lah kowe gedhe yo lah dari asu. Asu mbek kirek ki ya padha kok sok. Ayo berarti sak merek. Berarti Pak Dwi nanggap asu karo kirek. Ora ana sing dipilih. Kok sok. Dereke Pak Dalang celeng. Iki Pak Wawan. Oh ya kok Pak sok. Wawan. Oh. Ben cepet terkenal biasanya gurine kayak jeneng Kewan. Ya. Berarti Ki Wawan celeng ngono kan ya rada. ya Pak rapopo Napa Pak. genjik? Komet koclok. Wes seneng kita ya. Ya apik lho kuwi. Watak watu rayu. Anen percil ya toh. Oke. Oh kuwi kan yo jenenge kewan. Cepet terkenal. Cepet terkenal Pak. Saestu jenengan nek pengen kondang terkenal melejit tambahi. Apa, Met? Tak idek cengelmu. Kowe genjike. Genjik sakmene iki ayo ngentekno apa-apa. Sabar Pak. Sabar, Inawa Pak. ma'asum. Masabirin. Anjing. Aku ora apa-apa wis tak lok-lokno. Ngapunten mboten anu kok guyon Pak Wawan Iya, iya. SNI. Piye? SNI piye to kowe iki kok? Standar Nasional Indonesia. SSN. Ora iki SNI ya. Kok iso SNI iki lho? Lah gak kuliah iki. Kowe engko tunggale SPD, Mang. Iya. Napa Pak SPD? Amun pedodel. Ya Kok syukur. sampe pededel. Ngono. Menghibur to? Menghibur leres. Niki sindene Pak Wawan istimewa. Mas. Nggih, wedok-wedok. Ya wedok, masa sinden lanang ki. Lah nggih. Wayu-wayu apik-apik mening-mening. Iya. Ora kaya daerah nggonmu. Apa to, Pak? Alah daerah nggonmu ki ana nek sinden wayangan ngoten tuwek-tuwek, Pak. Mosok. Minyak Oh, niku GPU balsem. Ambune. Niku asli lho, Pak. asli. Bojonegoro iki jarang sinden. Makane kuwi kena kanggo sinau. Nah, Ya walaupun kita sekarang masih muda, Nggih. kemana-mana pakai parfum sing wangi-wangi. Nggih. Sok bakale nek mongso sing kowe wis ora butuh karo lengo-lengo wangi kuwi. Ngoten Sing nggih. mbok butuhke ya malah bangsane PPO, Nggih. lengo putih. Perkara pun usia. Iya. Usia lanjut, usia sepuh. Heeh. Kula nek enom niki aja sok sombong, aja sok gemedhe. Lah iya. Kesehatane kudu dijaga Kudu terus. dijaga. Ngoten, Met. Heeh, nek perlu besok enek waktu di mana kamu kemana-mana pakai utawa nggawa tremos cilik. gini apa? Nggih napa? Dikei banyu panas perlu nek ngombe apa-apa iki wetenge ora kembung ngono lho. Oh lah, iki pengalaman sampean to, Pak? Ora. Kita kok cuwetho. Kok cedhak piye Aku menghibur. sing tak serawungi kan wis pirang-pirang to, Mas. Nggih, Oh, nggih, pengalamane Ana sing kathah. nom, ana sing sepuh. Ah, Nggih. Menghibur kanggem sedaya ingkang rawuh. Sedaya. Daya-dayoe tamu-tamune nggih kathah. Betul. Ayo ditembangno sing becik. Ayo. Ayo sing apik. Mas nyuwun drame, Mas. Lagu Lho sing- lho lho. Kok nyuwun drame karepmu? Drame mbok suwun lak ya ora iso muni. Maksudnya kula diparingi dram ngoten lho. Lho, ya aja wong iki tuku kok. Iki tuku, Mas. Tegese drame niki iring-iring ngono. Lho yo ora kenek to, Mas. Wong ngene lek ra kenek dira apik ora iso muni kok Dia madire. omong ya, sok nggo tip dhewe lho. Kok angel men aku wong dino ki omong kok gak bener terus to, Mas. Wah, aja omong karo kono, ngomong langsung karo kono, pusat. Mas kula anu digameli nggih ngangge dram mawon. Lah, kuwi lho. Tak duk duk tak duk duk. Tak duk ngoten, Mas. Takbiran. Takbiran gundul ngono. Lah kowe ra sedo kok. Nah, nyanembang lho Mas nyanyi menghibur kanggo tamu-tamune Pak Dwi, daya-dayae Pak Dwi. Yo, Lagu zaman biyen wae kepenak. yo. Saiki yo akeh tapi ora kaya lagu zaman biyen, Mas. Cah cicik ben ngerti. Cah cilik-cilik yo ben ngerti. Yo. Dadi awake di kepenak. Sepi, Mas. Oke. Yuk. Makasih, Bro. Oke. Come on.
Yo. Yo. Wuh. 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 Iki nyanyi apa to? Aku dhewe bingung. Ora ngerti jurusan moro-moro kok. Ah, hei. Ora. Gobloke. Aku iki lho dudu ana apa sik Aku mau yo ngono. Lho nyanyi kok nih. Ayo. Ayo. dicendel nanti sensore. Kok sensor iki ora melok mau neh iki beda neh. Enggak kata jupitan to. Ora, sing lagu jaman biyen lho Pak, masa mboten ngertos sing nek enten dayoh teko ki piye lagune ngoten Lah lho. ya terangno iki ciri-cirine lagu ngene terus zaman biyen ngono lho. Sampeyan eling pra jaman sekolah sing lagune Lah yo ngerti. Yo. dadi ta tuh. Kaget tak saru. Lah kowe modele kok ngono kok ngageti wong kok so. Dayoh teko. Wis ro, wis ro. Ngono lho. Ngerti ta kuwi jaman cilik apik lho kuwi. Yo. Ayo Mas, musik. Yo. Hey. Ho. Yo. Yeah. Yo. Hey. Dayoh teko. Monggo. Aduh, se. Sukri koclok ketoke bocah kuwi. Monggo. Kowe tau sekolah ora, Dul? Lah kowe apa tau ke taman ora wae? Ya tau. Nek daya teko ya monggo. Goblok e. Lagune ra ngono ya. Lagune. Lagune piye? Monggo ngono. Ora blak. Lah piye? Dayohe teko. Gelarno kloso. Ngono. Ngono. Telah. Kowe iki didudoi. Gelarno kloso. Aku se. Aku latihan nak lali. Ya, siap ya. Siap. Iso. So. Oke. Come on, musik. Gelarno kloso. Ora. Sik. Aku se. Semangat to. Yo, tangan ngene. Yo. Hei. Kudu ngene. Yo. Hei. Isi nang. Dayohe teko. Gelarno kloso. Klosone pecah. Ganti plastik. Aduh. Terpal. Kowe sekolah biyen apa bayar cupang to pilih? Bayar pijet. Bayar pijet Gundulmu gundulmu. cupang bareng gitu. Aku kok sama. Aku gregetan mek kowe kok suwe-suwe lagu anak-anak kok mboten saged iki piye to, Lah Mas? pancen aku lahir langsung tuwek. Lahir tuwek mbokmu geblak kowe, lambemu. Kowe pemelok lahirno kok bingung. Dayohe teko, gelarno kloso. Kloso. Klosone bedah. Tambalen jadah. Jadah. Iya. Roh. Roh, Apa? tambalen jadah. Lah, ngono lho. Musik, yo. Tangan ini. Yo. Hey. Dayohe teko. Tambalen jadah. Alah. Caku Jare tambal jadah. Apa enek daya teko terus teplok jadah ya apa enek, Truk? Lah ki ngono to. Kita kawiti kok ngarep ya. Walah. Nyok. Kamu enggak bilang sih ngawitin Kowe Indonesia ki apa ngawitin ya? dari Mulai awal. dari awal. Ya, Tak awali dulu nanti kamu Iya, meneruskan. Ngono lho. Mundil musik. yo. Monding. Yo. Ya. Tangan ini. Iya ya padha-padha. Dayohe teko. Gelarno kloso. Klosone bedah. Tambalen jadah. Jadahe mambu. Goreng. Oh, jatah. Mambu. Digoreng enak lho to. Jaki Lho kurang tahu jatah goreng. ya jadah goreng tapi lagune ra ngono ya ampun. Sejene ku ya ora jatah mambu. Lho, lah piye to? Jatah mambu digoreng. Berarti tahu mah sing mampu digoreng kok gak enak. Sampean kok dare kok jadah mambu pripun to, Mas? Aku nu tak bakar. Ora jatah mambu, barang mambu ora kena digoreng. Nah, Oh, ngono ya. Ra kena digoreng. Hei, tewapok lho. Jadahe mambu pakakno asu. Asu. Asune rono lho kok nang ngarepku iki piye to? Asune rono. padepe ono. Oh iya. Pakakno asu. Pakakno asu. Iso? Iso. Yo, musik yo. Hey. Yo. Hey. Dayohe teko. Pakakno asu. Aluh. Mbok baleni ae. Aku malah bingung to nyanyi karo. Bingung piye wong lagu penake ngono kok. Ngene lho, kowe kok kono kowe daya. Aku dadi daya. Ya. Ngono lho kok penak lho. Musik. Yo. Asune teko. Lambemu wis teko asu. Nesu. Aku gudeng anggar kowe ngomong ngono. Ora. Lah ngajak lagu kawawak. Kowe dah nyakiti hati aku kamu. Ya. Oh lho, kok kaya duwe ati lho kowe lho gak cetok. Kata mama itu aku nggak boleh disakitin. Mama apa mangan musik gaplek kok mama. Mboke.
Enggak, aku sama mama papa itu enggak boleh kena air aja aku mimpes. Papan Daud. Kena air kok mimpes sih berarti rata watus. Omongan Yo adus kok sithik-sithik kok. iya. Aja dhewe. Ah, Nanya karo kula. sinden, wis kenal purung sindene pas Pak Wawan. Apal kan. Sing iki sapa? Pareng asma. Anyar ki. Masa anyar nggih, Pak? Anyar. Anyar. Oh, sinten asma? Aisyah. Sinten? Supitan. Itu kalau supitan mau. Aisyah. Alah sampean bayang wong disupit ta. Asyem. Mbak sinten Pareng asma, Mbak? Aisyah. Nggih teh pangaken kula Asia. Asia. Jeneng kok aneh to? Nganggo kecut apa ora? Ya asem. Oh. Ya Asya. Gak nganggo asem. Nama lengkap Asya siapa, Mbak? Asia Nugroho. Oh, Nugroho. Nggih. Ki lanang apa wedok, Men? Mbok ya wedok nek Campuran niki. celuk gro kena. Wedok kok gro ki lho. Wedok, Asya Nugroho. Iya, Nuk. Pidalem saking pundi, Mbak? Saking Puncu. Puncu. Ya kene, Mbak. Aku dhewe arep nyeluk mbake iki ya wedi lho. Lah nyapa, Pak? Samarku nek ilatku malik. Saya namanya Oh, Aisyah. Aisyah. Ilat ora balik ku malah. kuwi nek gak wong kulino bahasa Inggris gak iso, Pak. Hurufe apa to, Aisyah? Oh, ASYE. ASJE. Nggih. ASJ. Asia. cek sekolah apa ampun lulus anu, Mbak? Pun lulus. Lulus teng pundi? Lulus teng rumah tangga. Mesti iki SMP apa SMP lulus apa SMA SMA ngono apa lho. kuliah. Ya ngono. Wah, guru ketak rabi kok. Alah kok mbok rabi penaken kowe no kok iso. Heeh, lulus SMA. Nggih. Oh, nggih. Aisyah ya. Asia. Asia. Sing Asya. Nggih. Ora enek aine to. Nggih mboten usah. Asya. ase ora nganggo ai. Ai. Wis ngene lho, Dok. Iya, iya. Wis paranono omong-ono ngene lho, matur Dok. nuwun lah, Wis. pokok- so. Bocah aja jenenge. Kowe nek ilatmu ora balik malah cilaka lho. Lah nggih. Melunter mangke. Mboten. Iki cerah lho Pak iki. Insyaallah Iya. cerah lho. Wajah itu bersinar Piye menurutmu? seperti piye? rembulan. Waduh. Lek saya lihat Asya itu rembulan yang purnama. Cara sampean diparingi basic begini mbok permak piye to? Wah, langsung tak rebonding, medikur, bajikur, Apane? sakabehane. Masa untu dari bondi. Lah iya. Kowe kan kudu mbok terang nih rebonding yang mana, bendonding Rebonding yang mana. rambutnya. Pedicure yang Iki mana kan kuku, ngono. kulit, Oh, kulit kuku, barang kuwi. kulit, disupit. Met, komet. Met. Apa? Ki enek sinden jenenge Asya. Wis seru Ki lek mbok ibarat buah-buah apa, Met? mongko. Wah, Kok iso semongko? Masa cilik nih duduhe ketok akeh to. Weh, yang dicokot Yo nyes. dudu akeh. Akeh. Weh, mlebu gorokan piye rasane? Sem. Geser, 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 geser. Selamat malam paring asma Mbak Sinten, nggih? Malam, Oh, Cak. nggih, Mbak. Nami kula Rere. Oh, Rewe. Yes. Asli dari mana, Mbak Rewe? Kediri. Kediri. Mat, komat. Apa celak-celuk Iki enek sinden jenenge Rewe. Nggih. Lek mbok ibarat apa buah. Rere. R-E-R. Rere gombel. Wewe. Kok rere gombel piye? Rewe. Rere. Lah Inggris kok Rewe. Iki lho kono kediri Inggris. Enek sinden jenenge Rere yang mau ibarat apa buah kuwi buah apa, Mat? Anu mangga. Kok iso mangga kuwi werdine apa? Wah nak tuwek wegi to. Leno. Ketok ijo diceki rupane urin. Kok tak ocekane. Duh, kok engko bocahane piye to iki? Yen didahar piye lek dicokot? Klenyes. Duduhe piye? Tos. Jenis Rasane piye, Mak? Ya legi lho. Oke. jenis mangga apa, Mas? Mangga mana lagu? Oh, Mana lagi? Mana lagu? Mbak Rere terima kasih geser. Sama-sama. Geser yang bekirutnya. Berikutnya. Irut itu tuwek kok. Namanya siapa, Mbak? Boleh tahu? Menika Mbak Wi. Wida Baktiar. Kamu kok ketawa kelihatannya jijik lihat aku ya? Bukan, dia gilo. Sudah jelas. Kok sudah jelas sampean ki yo ngompori kok Ya. so. Ayo. Namanya siapa? Wida Baktiar. Wida Baktiar asli dari mana? Nganjuk masuk lali. Oh Nganjuk. Lek Mbak Wida Baktiar ki lek mbok ibarat buah-buah apa? Sing nih? apik, sing apik mohon. Pir. Buah pir ki tegese piye? Wah mahal cokot bendal. Rupane piye? Kuwi buah apa?
Bendal Wah, ki bosen sepeda motor kok iso. Buanung dibungkus 2 kali. Oh iya. Warnanya putih. Putih, lek dioceki piye, Met? Putih nemen. Rasanya seger. Mulus. Mulus. Duduhe piye duduhe? Kemelah tot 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 tot. Duduhe ngono ya? Iya, tos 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 tos. Ora tau mangan pir we. Urung tahu aku. Makasih, Mbak. Iya. Geser yang berikutnya. Sindene sampean kok guyu terus ngundang jijik tenan, Pak. Kok kae Ora gila. maksudnya atine iki seneng nyamak Seneng. ngono lho. Nyawang kowe iki disiksa. Nyamak. Lek iki Ya lho. ora toh. Lek iki lho, Pak, mirip kali kula. Masa Paling jodoh. aku. dari mana? Dari mana? Dari pipi. Wajahe lho, Pak, padha bundere. Ngono ya. Jodoh apa tata? Ya jodoh tali kasih. Jodoh tali mongso. Jodoh ya bebrayan Jodoh rapi. dalam bekerja. Lah, aku ya apik. Ngono ya. Nang jodoh Paring asma Mbak sinten? Kae lho matane lho kaya ngono kalau. Kok koyoke setrume gede Kae kene lho, to, Pak. Mas. Ora niteni pojokan. Oh. Mbok kok nang pojok kaya Kae lho, hei. Ya. Kae. Mbak sinten, Mbak? Paring asma. Ora. Ayo aja guyu engko tak cipok. Yalah. Iya jodohku. Oh, jodoh kowe. Oh. jodohku. Wah. Maunya Maunya- ku asu. Asu dhewe iki, aku mbak asono. Lah kan takoni kok so. Namanya siapa? Heni Bani Baby Sutwi. Lah. Baby ora babi. Kok babi toh? Ndak baby. Namanya siapa? Ini babi. Farida. Siapa? Piye Kok toh? kaya tau krungu tuh aku. Siapa tuh? Farida. Baleni Mbak. Siapa, Pak? Farida. Oh, aku tak takok. Ojo. Jenenge sapa, Mbak? Farida. Oh, jedeng mana jedeng? Jedeng guri, jedenge Pak Dwi guri Kowe iki jedeng. nyapa kok golek. Jenenge Farida, warai kudu pipis. Oh, Mbak Farida. Iya jodohku. Oh. Ketoke padha ohone. Tapok. Iki jenenge keromantisan. Ya. Keromantisan. Hani Bani. Iya, sweetie. Oh alah. Aku tak- Alah. Kudu ngerat. Sitok babi, sitok tikus. Pak Dwi mboten enten sampo elek-elekan. Gua apa? Aku kudu keramas. Aslinya mana Mbak Farida? Enten sampo mobil. Mana? Blitar. Blitarnya sebelah mana sih? Jeding. Cacat ning jeding ya ini. Blitarnya jeding jere. Desa Maksudnya jeding. desa Desa mana? Jeding. Desane jeding. Desa Jeding. Ora kok ngejak Desane sampean nang. jeding. Iya Beni Sweetie. Oh ben. Alah dinane sampean ngomongnya Beni templok ngono. Saiki Beni Sweetie. Mat komat. Apa enek Farida. Apa? Ijek ta. Apa iki? Iya. Nek buah-buah apa? Nongko. Kok iso Nyapa nongko? kok nongko Mas? Nongko ki kan kulitnya kan ringi-ringi ya. ta? Iya. Tapi jerone lowegi. Lah ngono enak isine neh lho sian. Kuwi beton jek bisa digodhong meneh. Betonnya kan kayak Ki gitu. akeh pulute ya Mas. Kayak pengalaman dong masalah buah. Kowe badok kowe lek karo kuwi. Ono pulite. Betul pengalamannya Oh, mau. wawasannya luas, Pak. Oh iya harus begitu wanita itu. harus Farida begitu. makasih ya. Iya Mas Teng. Kok toh? Mang jenehan iki pae bareng ya mleteng pisan iki. Dateng tek kowe iki. Makasih Dung. Ngono. Makasih dong. Iya Bebek. Geser. Selamat malmel. Selamat malmel. Iki lho, wis dikandani arek iki lho. Nyapa? Susi. Aku takok kene kok kono melok nyaut to. Lah iya ki anak siapa tambah dijukuk kono. Lendang turu. Anjing le mantul le. Mantuk. Iki wis sampe renorno iki. Anak sapa iki? Anak Pak Wawan. Pak Wawan delang niku. Ganteng ya. Oh cepet. Ning kene. Kene lihat. Aja mantuk. Layak ganteng ramu ya ampun. Dari bokon mantuk. Gak. Namanya siapa, Mbak? Saya Susi. Susri. Asli mana Mbak Dari Susi? Blitar. Blitar, Met. Susi nek berata buah apa? Susi. Putih kan resi. Putih. Rambutan. Loh, rambutan irane sing putih. Oh, gobloke. Rambutan iki jabone rambut tok. Jabone diwud-diwud. Hah? Tapi dikoceki putih to. Weh, lek dicokot piye? Sokot ki aja bablas-bablas. Nak bablasan pahit. Perkarane. Jero ana isine. Oh, duduhe piye? Dudu ya tos papat. Duduhe Mbak Susi. Apa ya? Duduhe buah. Rambutan. Rambutan tos kabeh papat. Duduhe rambutan, duduhe Mbak Susi. Makasih Mbak, rambutan. Geser. Mbak Met, Susi. loro ki urusanmu, Met.
Gak melu-melu. Entekno sisan to. Ora wis bagianmu ngono lho kok. Loro karek kekot-kekot tok. Kekot-kekot piye to iki sinden malah sinden sing kondang iki kok iso. Wis ya. Selamat malam, Mbak. Selamat malam. Dari Tulungagung ya? Ah, kok tahu? Alah kan kita sering WA-an ya kan? Iya. Kowe di nomere ya? Kayak iya iki. Sapa sing nggo WA sapa? Mbah, tapi jenenge kok profilnya kok beda. Lah iya takono dicetakne. Namanya siapa? Nama lengkap apa nama panggilan? Nama lengkap. Lengkap. Ya. Pengen tahu dua-duanya. Iya iyalah. Nama lengkap Ana Purbaya. Anak Purbaya. Nama lengkap Ana Purbaya. Ya. Nama panggilan? Ayang Beb. Ah, pengen. Gak aku sesok golek dhewe. Rato. Ayang. Apa? Wah, kowe entuk kono Apa? padha karo nemok emas kowe. Lah sing kono. Kono oleh kowe padha karo oleh telek. Ora apa-apa. Ayo apa? Telek teles. Apa kuwi? Masih elek ning pantes. Lah nek aku, Telek garing. apa kuwi? Wis elek maling. Maling gundulmu. Toto. Apa, Mat? Iki ono Mbak Ana. Beno. Heh? Beno ki apa? Bene. Yen mau ibarat buah. Yen tak ibarat to buah kuwi jeruk-jeruk Bali. Lu leak ya? Leak ngrokot dasmu kuwi. Jeruk Bali, Mat. Ketok jeruk cilik-cilik. Gede goblok Gede, jeruk Bali. gede. Jeruk Bali kok cilik-cilik. Ora tau mangan buah. Jeruk kuwi kok pentil dhisik terus gede, ngono lho. Nek cilik-cilik, Pentil. hi. Lho, ya apa to hi? Aku kayak tau petuk aku. Jeruk kuwi lek cilik jenenge kuwi pentil. Wah, sing tak petuk iki berarti ya jeruk cilik. Ya apa pedokmu? Mi. Karo sapa? Ya karo bojoku. Kuwi ora pentil kuwi. Lah iya. Kuwi buah. Buah jeruk. Iya. Jeruk, Mat. Iya. Jeruke kinyis-kinyis. Rasane Dicokot legi. Dudu ya. beyok. Cek siji, Mat. Mary. Ya ditakoni aja terus meri. Ora usah. Ya ditakoni sing apik to. Buah-buah. Cara buah apa kuwi? Namanya siapa, Dik? Mary ta? Samono Heeh. Oh, Mary. samono gede. Aku buah Mas, buah apa Mas kira-kira Buah Mas? apa? Eh? Nek awakmu buah apa? Buah sing pantes. Sing kanggo pantes aku. kaya Mbak Mary iki apik dari luar negeri. Apa iki? Kates Thailand. Kate Thailand, Mbak. Loh, Kuwi waduh. Wo. Rada blot wong sithik. Ra iso. Rumane abang. Ora iso. Kentu. Ning gampang basa. Kok iso gampang basa? Alah, aku tau tuku tak demek ya nyur. Lah kuwi jajal basa ora? Lah nyur. Makane ndang dinikmati. Lah kuwi lho. Langsung jak ngatek no, Met. Kok modele Alah kok. yo engko ngenteni listrik mati no. Dah. Apa mek apa? Lagi kalayake. Sing putih riyen iki. Derek jenengan, monggo. Lah kula nderek sinten? Maksudnya karek awakmu milih sapa? Ya kuwi lho Mbak Mary ku lho. Oh iya. Ayo, Dik, kene, Dik. Ya disiarne sing becik to, Mas. Ayo. Sing sesuai karo aku Mas, karo karakterisku. Lah kuwi lho. Karakter. Heeh. Kuwi bulurah lho, karo bulurah lho, kecantikanku, karo pesonaku, karo auraku Mas. Mosok bulurah? Buluran. Lurah, ya sepurane lho Mas, aku gak pamer lho ya. Buluran. Bulurah. Nggih ta? Bulurah putih. Nggih, ngen mriko Bon nganjuk kono. Bonbit. Bon. Surabaya. Maksud enek bulurah bonbin iki enek to. Lurahane Lurahane ngawur ya, Pak. Lah lurahe kewan. Lho, kok iso lurahe kewan iki? Lah nang bondi. Lah wong dalange ya kiwawan celeng kok. Ora iya. Oh, cangkemmu lak jejeg dileput karo raimu nok. Seneng kita Ya, ya. mereka tak sesaran kali dalang kondang wonten sinten menika. Sesuk dirilis. Kono meni ditulisi. Tulisi piye, Mat? Kiwawan celeng. Grup kan wonten grupe. Kanthi sinden mari genjik. Ayo wonten grupe iki dalang wawan celeng kok tak gantine. Grupe sampean ganti. Grupe sampean ganti apa, Pak? Lagi wonten grup WA kan anu ki dalang wawan ngoten ah. kok tak tambani ki dalang wawan celeng ngono. Lah kulo apik. Yo, tak panggilin bersama ada salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Asik. Yang satu ini tentunya tidak mengecewakan untuk Anda. Supaya malam hari ini Gunir benar-benar bergoyang, benar-benar berdendang.
bersama kita panggilkan sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampean MC kok malah cengengesani piye ta, Mas? Lho lah jere kan nyiarne. Nyiarno nek MC dangdut ki guyu ya apik, ning kuwi guyumu Lah. kedawan. Kakean ta. Kakean. Wah, aku lho. Guyu ki sithik wae sementing kata-kata dan modulasi. Iya, iya. Dong. Dong. Ayo. Yo, supaya malam hari ini Kunir benar-benar bergoyang, supaya Kunir benar-benar berdendang, tak panggil ini salah satu artis kondang Jawa Timur Indonesia. Siapa dia? Apa-apa bapak. Cara kon sithik wae. Lah kowe ki MC malah ngabapi tanggane lho. Siarna wae. Ora iso MC mlete. Yuk, artis yang satu ini mempunyai panjang kaki 7 km dan mempunyai panjang tangan 5 meter. Ku sikil po aspal. Kok malah jenengan sauri piye? Lho kan 7 km. MC sakniki nek mboten lebih mboten Nah, payu. niki Oh, Pak. ngono. Supaya yang melihat penasaran. Iya tangga-tangga desa padha teko. Kalau ayo delok sinden sikile dawane 7 kilo. Nggih mboten? Iya, iya. Ngono. Ini dia artis yang satu ini mempunyai goyangan yang aduhai. Sing duwe bokong aduh. Mengi. Oh, watuk. Aja menemen-nemen, ayo mangap. Apa iki? Tawon das. Woi. Kowe ape mateni aku. Kowe cepet kuwi weng. Siapa lagi kalau bukan si cantik Mary. Love you. Love you too. Sangario. Kalau Sarang iyo. Sangario. Ya, semeneng ya. Yo, seperti so. Yo, kita panggil Mary Genje. Hey, hey, yo. Hey, hey, dayo teko. Alah ora kuwi. Yo. Sugeng dalu, selamat malam Biung Cange, Mbak Limbo. Selamat malam, Mbak. Selamat Mary. malam, Selamat mas-masku malam. sing Selamat ganteng-ganteng. malam. Nggih, Mbak Mary yang cantik. Sehat-sehat selalu ya. Sehat, Mbak Mary. Jaga kesehatannya. Nggih. Sing penting sehat. Sehat, warasnya nomor. Wes pokoknya nomor 1 sehat. Oke. Berarti gak waras. Eh? Gak waras. Sehat yuk waras to. Lah jerimu sehat tok. Yuk sehat berarti ini sehat aire ngono lho to. Oh ya, nek ngono bener. Kowe gelem ora? Ya gelem. Iya. Lah iya toh? Iya. Cekelan duit akeh nek ora sehat ya ora. Ya ora iso memanfaatkan. Mobilnya apik ora sehat Ya ora kepenak. ya ora penak. Ora iso menikmati. Sing paling penak Iku sehat. sehat, Ya. duwe mobil, duwe omah apik. Ya. Duit akeh, bojone ayu-ayu. Ah, impian. Bojone ayu, aja ayu-ayu, kok ayu-ayu akeh. Lah wong mampu kok sugih duit ki opo. Alah, lho. sampean yo ngono, Mas. Aku gak wani. Ora wani wong Wah. Siji rantai. Ora wani Pak niku. Ora wani ya di. Alah ketok ning panggung gagah ning omah disentak bojone nglimpruk. Mari sugih kono to. Ora sugih kono, perkara gedhe kono, Pak. Oh, iya. Bojone Ya. komet niku bobote 102. Ngenyek saiki 101 ya. Medun berarti medun. Patut dicontoh berarti teladan suami Oh, oh. Indonesia Berarti setia pada satu wanita, satu wanita. tanggung jawab. Ora Ngono, setia. ya toh Mas. Mbak. Mas yo rupane elek, sementing kan setia tanggung jawab. Ini kata-kata wong ora usah. Mas ya rupane elek. Rasa mau terangne nak kene iki aku mesti elek. Kuwi ora Karena aku ganteng nyapa dagel. Lah sing penting ki jerone Mas, Nah. rupae kena dipermak, sing penting atimu ngono lho Mas. Sing tak karepno ya bojo koyo sampeyan ngono kuwi lho Mas. Cita-citaku ndek bojo koyo sampeyan. Masa? Cukup dengan satu wanita Weh, ngono. ngono. Oh, karena aku apa ya? Ya. Ya jajan sampean gandeng Mbak, gandeng cak mlaku, Nek. cak mlaku. Alah alah alah. Ya. Lho,
Oh, Mbak Mary tumbas kirik teng pundi niki? Gak apa buat batang. Kok modele Anaknya kan ngene. Kok ngene kok mesra kok yo. tapi apik lho, kowe cara oleh kene apik lho. Anak-anak mesti ndek-ndek. Heeh. Ora nang ndase paling. Batinku ki Apik lho Mas dok-dokanku. Ndak. Apik. Maksudnya biasanya emang ngendok yang angkrem dhewe apa titip. tukulanku lho apik. Lah iya ngono lho, bibite apik kok. Bibite apik. Malah kepora api anake timbang boe. Nah, ya, niki lho seksine. Tenan. Ayo berarti apik to. Padahal pake ngono kae kok anakku apik, aku ya bingung ngono lho. Nah, iki mumpung ning panggung, Ah. kowe karo Mbak Mary kasmaran, percintaan. Ya. Kayak lagu sing percintaan. Terus lin Mas teko. Lah nyapa? Grebek. Gak. Kok grebek ora? Etok-etok kowe iki pasangan sehati. Oh, iya, iya. Lin Mas yo ora mungkin grebek no. Lah nyapa, Pak? Wong Lin Mas yo delok. Oh iya iya. Gigi Mas, gigi. Lin Mas. Sini sayang, sini sayang. Anas di sini aja. Ini live streaming. Ya apa gak wani ya. Mondok kan kita cuma acting gitu. Oh, gitu ya, ndak Iya, apa-apa maksudnya ya. deket-deket itu ndak apa-apa. Oh, iya. Iya, nggak ada yang cemburu. Apabila kau rindu padaku, Gubuk desa. petiklah dan Oh. Kuwi wedok ndak supporter bal-balan to Pak di sini. malah dia iya ta ki. Ya saking bungayatiku lho, Mas. Tombok. Judulnya gubuk derita. semoga akan terobati rasa rinduku padamu Pasangan lumpuh. walaupun Cakep. sudah Ki tok-tok meneh awake dhewe iki ning taman ya, Mas. taman Taman pacaran ya, Taman Mas. Kembangan gitu. hati Aku bagian kita nginceng, Pak. bersatu Wow. Pasangan hanya gitar tua ini. Sapa sing gitar tua iki? Lagi ini. Maksudnya kita tak kayak kenangan. Kira roh lagu tuh tuh. Kowe iki lagu. sampai Ya iki Mas yo kiasan nih tapi yo ojo gitar tua to, Mas. Berarti gak pas Gak lagunya. pas. Wow, pasangan yang idiot. Ideal. Ideal. Anu, Beri contoh yang bagus Iya, iya, ngono iya. lho, Mas. Laki-laki merayu Dito raine sing wanita. di. Anu ngarep kok iso rai-rai gitu kok. Indahnya, indahnya. Mas. Aduh, hai. Pomone langsung nyanyi kandungan apa ya, Mas? Heh? Bersiap-siaplah. Masalahnya urung apa-apa kok wis mengandung. Iya. Lah kowe wis berbuat porong. Kita lagu ini rumah toh. Ah, Lagi duet wae. oke. Kowe Roma iki dadi Ani. Ani, aku bapak Ani. Oke. Wah, Duet ayang-ayang ya ra. Roma ayang-ayangi piye to celuk kok. Roma yo. Ani ngono kae lho. Kok ngomong sih? Gerugo. Ani ngene ya. Ayah, calon mantumu datang, Ayah. Ani, Iya, Ayah. apa kamu bilang gimana? Ini calon suamiku, Ayah. Ani. Iya, kenapa, Ayah? Kan ayah udah bilang kamu harus fokus kuliah. Nggak boleh pacaran dengan siluman gonggo itu. Ini bukan siluman, Ayah. Dia belum Iya. berubah jadi siluman. Lihat dia itu belum berubah matanya jadi kedip-kedip gonggo. kayak kunang-kunang. Oh, gantengnya kayak ngene siluman gonggo. Aku adalah Nanang. SPD. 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 Sampun pedadel. Peteng dedet. Iki rumah pas kae kok ya. Ani, Iya, Ayah. ingat pesan papa. Harus fokus kuliah, nggak boleh pacaran. Tapi aku sudah terlalu cinta dengan dia, Ayah. Bullshit. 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 Mama mana sih ya, Mama ya? Papa ndak setuju. Ini, mama sini, Ma. Mama. Ma, sini, Ma. Ma, tolong belain aku, Mama. Lah mama ya ora rumangsa dadi mama. Anakmu sudah keranjingan itu. Ora rumangsa dhewe lah wong mboke ayune kok ngene. Hah? Berarti anaknya Ya anak kok genje. Sita, mamae sing ndi? Iki mamae. Anak mamae. Anak. Ya, Mbak Ayo, Ma. Ani. Berdiri. bawa ya aku anak itu. Wes toh sampean penak. Kok cerewet. Padaran. Sampean Halo. Anaknya kok tuwek. Ya jangan lho, Mas. Niku medale luwih dhisik timbang mboke. anaknya bongsor. Bongsor. Nurun, Vitamin nurun yang ayah, bergizi. ngono lho nurun ayah, ngono. Mama. Bongsor iki kobong niso. Ada apa ya?
Jangan marah-marah, kamu cepet tua loh nanti ya. Iya. Mama nggak tahu apa yang terjadi sama anak kita. Oh. Anak kita sudah didekati oleh siluman gunggu. Sabar. Apa pantas kita punya menantu seperti itu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam, ya Ini kubur. menantunya. Nganggo ali kubur. Siapa kamu? Rupanya Lali kubur. papamu gila. Jangan Kamu gitu siapa? dong sayang. Aku adalah Roma. Oma, mau apa kamu kesini? Kamu kenapa dekat dengan anakku? Ini anaknya konglomerat. Insya Allah aku yang akan membahagiakan anak. Tidak mungkin. Mungkin. Tidak mungkin. Kamu punya apa mau membahagiakan anakku? Untuk sementara aku belum punya apa-apa. Oh, Ceki. Kamu tuh kere kok sombong kamu ya. Tapi aku punya lagu. Apa lagunya? Apa? Apakah aku bersalah Salah kamu? bila aku cinta Ani? Papa tidak suka. Mama, kamu bilangin anak kamu. Bilangin. Mama. Mama. Ini ya menantunya. Menantunya ini. Iya, Kok Mama. malah mboke karo mboke barang kowe iki. Oh, Roma yo pengkhianat. Moro tuwa mbok gasak piye to iki? Lah nak gelem. Iki calon moro tuamu. Kok nanya ae. Pane kok yo apik, Mbok. Mama harus marah sama dia. Iya, harus Anak kita marah. sudah mau didekati sama Begini. dia. Marah ndak harus to the point begitu. Loh. Iya dah, harusnya kalem dulu baru Maafkan aku, Ma. Langsung Wah, lucu. Aku hanya ingin mengutarakan cinta kepada anak Mama. langkai dulu mayatku. Baiklah, silakan mati dulu. Moro tuwa mbok Ojo. mati piye to? Ojo Ya ora, kita sebagai orang tua ya harus apa ya? Justru jadi Mama yang tameng. harus sadar. Mama selama ini bergaul dengan babi ngepet. Itu namanya haram. Kamu babi ngepet? Eh. Ayah, kamu babi ngepet. Coromenje. Apa? Coromenje. Tere. Cere. Kamu bilang moro tuamu babi ngepet. Karena kau tidak mengizinkan hubungan kita berdua. Tidak mungkin anakku cantik seperti ini sama kamu. Kamu pernah bertemu dengan babi ngepet? Belum. Belum pernah? Belum. Pernah dengar suaranya? Pernah. Bagaimana? Nah, lo, iki siluman babi. Moro tuwa ketut babek-babek no piye to? Rasopan. Restu harus marah to. Ma, Enggak sopan. bojoku kesabaran no iki. Kak. Galak no lho, Ma, galak kok so. Ayo kadang. Bresndase. Mamamu cantik sekali. Luar biasa. Jangan merayu. Roma yo keranjingan. Aku ndak kuat aku lah. Kalau ndak kuat idoni, Ma. Ndak. Idoni. Ojo didoni to mani-mani tuku to. Mama, Woi, Anu mboke maneh kok ya. sampai nuturi lho, Ma. Aja nduk aja karo iki. Wong lanang ki akeh, ora mek kursi tok iki lho. Tapi aku cinta, Ma. Cinta apa nih makan cinta? Ma, tapi Sik. aku sayang, Ma. Apa nih sing kok sayang? Mama, aku sayang. Aja gatelan. ndak keperluan Anak dah. ayo gatelan nih wis. Anak dhewe yo gatel. Lah yo lho Kayak gatelan. ngene lho. Kayaknya lho. Dok, sesuk tak tumbas salep. Sayang. wis dadi yo. Dadi apa? Dadi apa? Mau tukono salep wong wis dadi. Mary, kamu berbuat apa sama itu? Aku bubat senono. Senono. Bener senono. Sing bener pancen senono. Berbuat senono, bener. Bisa ndak bisa? Masuk rumah, masuk kamar. Gak Mary. mau ya. Gak mau. Mary. Kamu jangan Masalah. jadi anak durhaka. Maafkan aku. Duh. Cari masuk di kamar. Cari masuk di kamar. Sing masuk kamar sing wedok tok. Lah aku lo pengen ngejak iki. Lah nyapa sing Ora lanang kok usah iki ning jaba iki. kowe ndek jaba Ya, nyok. masuk ning jopo penak to, Mas. Coba ae ora. Kamu kok suka banget toh sama siluman kerutu itu? Ya weh. Kekayaan tidak menjamin kebahagiaan. Loh, ya jelas menjamin. Wong lek suke apa-apa iso dituku. Tol. Ya mah ya. Hmm. Awak dhewe suke ya. Suke. Mobil piro Hidup mau? tanpa Lima. cinta bagai taman tak kowe ora kaya kendang kaya kodok lho malah. Putuskan sekarang juga anakku. Tidak mungkin. Pergi Mau, kamu. nggak Aku mau. tidak mungkin memutuskannya. Mary. Nggak mau, Ma. Aku tetap sama Gini. dia. Aku sudah hamil. Kamu Hamil. Aku ora mek apa-apa iki. Hamil awake dhewe
Kenapa aku mencoba Hei, sumpah lo Lek, aku kur tak ulat tulit. Ngono kok. Kok bisa habis? Nguyu deh. Dek bayangno ulat tulit. Mau tak tutut lho. Mary, kamu Ayo nyanyi. Kamu jangan bilang Ayo kalau nyanyi judulnya kebelet. kebelet apa? Kamu harus pulang hari ini. Nggak mau. Pulang. Nggak mau ya. Pulang. Nggak mau. Nggak Pulang, Mary pulang. Pulang Pondak. Pulang. Bapak iki kok kurang kok kuwep. Bapak, apa? Tamu. Oro Lho jenenge emosi ki ngene iki. Kene mak sodok, kene. Karena ganjel madril ngono gimana? Wi. Iya. Kok kaya siku ngono to. Sama teng. Ngonoan kok siku Oh yo. kakak asline blas lho loro ya. Gua anggap kusen tapi yo siku yo. Lah nyatane wong sing rasakno aku. Sudah, kamu harus buktikan kalau kamu bisa menyenangkan anakku, aku setujui. Oke, nyanyi. Ya, boleh. Weh, karo kono. Loh, kok aku sing pacarane kowe? Kowe coba bojong tak gendak lho. Loh, bojo kok. Ki ora tuamu mbok gendake tak tuapo lho wis. Lagunya apa sayang? Lagunya apa sayang? Sing penak Apa? Rumah Irama terbaru. Oke. Ma, ikhlaskan anak kita, nanti kita buat lagi ya. Iya. Kita bikin adiknya Mary ya. Wis ndang tekno le. Salah, Satyo yo elek. Elek piye? Sing iki elek dadian. Sebuah lagu. Iya sayang. Iki raja kok ya. Bapakno ki? Bapakne. Tak gaduh. Ayo, sayang, Iya sayang. kita buktikan kepada orang tuamu supaya lebih mencintaiku, Oke. lebih bisa menerima. Iya sayang. Oke, pandanglah aku. Enggak mau, aku enggak kuat. Pandang ya, Enggak kuat. supaya Pak Wawan pengen. Pak Wawan celeng itu tah? Iya. Iso wawan celeng. Kowe sido entuk anakku kuwi tenan. Yo. Ketimpan pupune tok. Enggak sayang. Tak, Aku bisa membawa diriku kok sayang. Aku akan membuatmu senang. Met. Anakku nek turu ngorok, iso cek doyan kowe. Ya anakmu pedesel. Biasa, jangan tepuk tangan Bapak Ibu. Kok tangannya bentong tuh. Sudah sayang. Aku mau izin sebentar ya. Oh, Mau kemana? Mau ke kamar mandi sebentar aja. Aduh, itu biasa. Rapopong klepe kawak. Kok sok klep kawak iki mbok kira apa? Jadi sayang kok mbok elek-elek. Gak sing cacah kuwi kok itu apa tepak kok sok kawak. Sing ngomong Sing iku ngomong kowe. dhek. Kaya Pak Dalang ngono. Kowe berarti mengkamping hitamkan Pak Dalang. Kambing. Mengkamping kok kamping. Kamping hitamkan Pak Dalang. Tak terperah, Kak. Kowe kelakon nyun sewu lho, Pak. Pripun? Pomo komet kelakon duwe bojo Mbak Mary. Nggih. Wis to. Rong dina kowe nggo ning puskesmas. Sing gawa sapa? Heh? Sing gawa nang puskesmas. Tangga-tanggane mesti ra ngatas. Ora sing digawa nang puskesmas sapa? Komet apa? Oh, iki. Wis pek ngono dhewe ora kuat apa-apa. Ya, Pak. Lah sing wedok gagah piteksa kaya ngono kok. Kowe cilik. Cilik wong sik ngene, engko nek wis adong perlu ayo. Piye? Gede dhewe. Kok ngono kok sampun diaturi menika wonten ayang-ayang. Inggih. Nyanyi. Menawi wonten pamundutan, Pak. Wonten. Saking Pak Dwi napa Bu Retno wonten Niki pamundutan? Saking panyengkuyung pagelaran. Oh, sinten Dados, menika? maniak wayang kulit. Oh, pandemen wayang. Nggih. Mas Tulkiem kalih Pak Tulkiem kalih Mas Gawer. Oh nggih. Jalur iki rawuh. Ngersake. Beliaunya ini Mas. Napa, Pak? Napa niku Seniman, mboten, tapi pegawai, pengusaha, Nggih, pegawai. pegawai. Alon no, Mas. Guru. Oh, ngasto guru. Kuwi Ya, nekoke kaya nekoki maling ngono. Ya, nek tak seruk kok sampean bingung. Berarti sami kalih Pak Komet. Lho, iya ta? Pak Komet ini di sini sebagai dagelan, kalau di Iya. rumah beliau seorang guru, Lho. guru gajah. Pak Komet. Nggih, pelatih menika. Kok guru gajah Mas? Nggih, ngulang nggih. Ning arang-arang. Ngasto Pak Guru to niki. Nggih. Oh. Niku nyuwun sewu. Pripun? Sekolahan Nggih. sing gurune niki sing dados guru Pak Komet niku muridé jos, Pak. Pinter. Lulus meteng kabeh. Lho. Ya ora, Met? Kuwi rak sing wedok. Dan sing lanang. Gendeng. Amin. Alah amin Ojo, ora ini mandi. kok, Dan nyapa dera mandi. Cek dolan teleng aja. Sekalian jadi perkenalan. Oh, nggih. Mas Komas niku ngasto wonten pundi, Mas? Niku tenggene SD, Pak. SD sekolah dasar. Sekolah dasar, Oh. SDN. Guru SD. Guru SD. Wah, PNS. Injis. Abdi negara. KS. KS. Jenengan KS. Koperasi. KS kok koperasi piye kok iso. Wis teko kono iki. KSP.
Ayo koperasi simpan pinjam. Kompak Bang, kene nasabah kok sok. Nggih. Napa Kundutane sambil kemangi, ayang-ayang sampun mangu. Sampun, Oke. ingkang pundi ingkang dipinangkani riyen? Sambel kemangi. Nggih. Ah, sinten? Keparing jumeneng, Pak. Mbak Sus nggih. Mbak Sus. Oke, Mbak Sus. Nggih, Mbak Sus nak nyambel ya enak. Ah iya no. Ambel. Mbak Sus pinter nyambel. Wah lah, kalau segini nanang lho. Sambelane piye Mbak Sus? Aku yes. Boleh dimam piye? Ya Sambelnya senengane gawe sambel apa? sambel tah. Sambel entah. Weh. Ayo Mbak Sus, Ayo, alon-alon. ya Mbak Sus. jumeneng ya. Yo, Ada sinten menika? Susi. Sosei. Oi, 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 oi. Sepote iki apik lho, Mas. Ya, Aku tahu munggah di sepoti gak penak, Mbak. Napa sebutin jenengan? Ku punya anjing yang kecil ngono ya. Heli. Oh, ku beri nama Dodo. Yo. Dodok. Selamat malam Mbak Susi. Nggih, selamat malam, Cak Apa Dodo. kabarnya malam hari ini? Alhamdulillah sehat, kuat, Selamat ulang tahun. sing ulang tahun siapa tuh? Iki. Gak ulang tahun. Buatan nih, Jek sok November. Oke, sono Disiapkan hadiahnya ya. Insya Allah nanti cemiti. Ya, cemiti. Aku wis duwe akeh kok. Cemiti nek di tabur emas 2 gram. Oh iya. Oh, mahal meho. Dek deledek siap, gerak semuanya pasukan. Siap. Dek deledek, dek deledek, dek deledek, dek dek. Dek deledek masih semangat dalam Agustusan ya Mas ya. Siap, Pak. Siap kepada para penonton dan Yoko-Yoko. Beri hormat. Hormat kepada mereka. Hormat. Gerak. Tegak. Gerak. Yang perempuan hadap kiri. Gerak. Kiri. Maju 2 langkah. Gerak. Yang laki-laki minggato. Gerak. Siap. Terus bablas. Kowe karo nyanyi lho, Dok. Iya. 16 Agustus tahun. 17 sih. Iya. Oh, piye dihukum ta, kan? 17. 17 Agustus tahun 45. Kurang dhuwur 17 Agustus tahun 45. Anakku gak ngono. Anakmu piye? 16 Agustus tahun 45. Nyapa? Besoknya hari kemerdekaan kita. Kowe kok pinter-pintere aku ngono. Sesuk ya mesti 17 ya ra. Oh, anakmu lunyu iki. Lah 16 yo 17. Diunekke sik ya. Ah. 17 Agustus tahun 45. Itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa. Hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka. Selama hayat masih di tanah negara, kita tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia membela negara kita. Halo, halo Bandung, ibu kota beriangan. Halo, halo Bandung, kota kenang-kenangan. Sudah lama kita tidak berjumpa dengan kau. Sekarang telah menjadi lautan api, mari berebut kembali. Garuda Pancasila, akulah pendukungmu. Patriot proklamasi, setia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur sentosa. Kita di bangsaku, ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Kijing miring, Apa kok kijing miring-kijing? Oh, masuk. Gitu, Pada waktu itu ada peperangan Indonesia melawan penjajah Belanda. Indonesia. Belanda datang. Awas! Tembak! Ya, das!
Tembak mlempeng. Tembak Belanda datang. Tangkap tuh. Belanda datang tembak. Tangkap. Tembak. Tembak. Tembak kok gak kena. Pas. Rasanya piye? Tangkap. Mbak Susi tangkap. Lagi apa ki? Iki rene popo kok mapan dhewe iki piye to? Aman. Belanda sudah pulang. Belanda sudah pulang. Belanda pulang. Belanda sudah pulang. Aku Trauma. wis trauma. siap-siap wis. Trauma. Emang wis tak injimku mesti ngene. Apa ki? Apa iki? Belanda datang. Belanda datang. Sambel kemangi wae, Pak. Oke. Sampai tabu sampai songo. Karo Rasane kok. Batin kuwi lek opo arepe nyapo. nah, ngutang ngejak sarip. Lah ngapa ngejak Sari-saripan. sare, apa ngejak opo? Sare tambah iso. Saka Surabaya. Aku tak tapu ingku. Iki sambel kemangi iku iso. Yo, wonten nggih pamundutan. Monggo. Om Dol Kiem dalah Mas Gawer. Mangga Kawer nggih. gawer. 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 Ga. Gawer. Gaga. Ga. Gawer. Mbak Susi sehat ya? Alhamdulillah. Sementing tetap semangat. Ya, terima kasih. Selak Cak dituluturne Komen. neh lho engko. Enggak ojo. Yo. Kita bahagia selalu. Amin. Nah, gitu. Semangat. Siap. Semangat. Apapun yang terjadi kita harus move Move on. on. Betul? Betul? Ayo, siap. Yuk, langsung mawon wonten sambel kemangi. Dados rasa nangis somat. Sing nangis lho sapa? Kuwi nangis kok. Kumbek kancane. Merdeka! Belanda datang tembak edar. Datang karepmu, ora datang ya karepmu. Yo, dados Ya, ya, to. ya. Joget lho to. Oke. Aku kangen sambel kemangimu nak joget. Bagus ya gitu. Wah, kalau di Istimewa ya. Jakarta ada Iwan Fals. Di yang sini. Fals terus. Ngenyek kowe. Hari gitu. Oh, Kok sisik. arigato kok sisih gitu. Sisi ulo. Terima kasih. Nggih mangga. Uga. Sik latihan, Oh, sik. dek latihan. Cah latihan. Tak tudang. Oho itu bagus. Bagus. Ganteng. Ganteng. Cak dada oho Kayak artis sekali. Cina sing kacamataan cilik kae jenenge Oho. Bobo kayak gitu. Ah, mau dudu yo, Pak. Ya teles no. Oh. Dudui. Sisik. Sisik iwak no. Yuk. Bukan. Lunas. Jangan asal kacau sambale kemangi manyani bubar nyambut gawe senajan mong rawuh tempe nek sehat wae. Segare ngombe banyu kanthi rokok lenteng dhewe senadyan mau manggon ana desa nyatane hayam tentrem pembasaken Aku trimo watone pokok
sakar waras ayaku lupukno kanggo ngregeti salah katuku pipit rapuke mangan saben dinane sego sambel kemangi enak wong urip ana ngalah dunya yen ora bisa urip bisa maya yang ane ibune srakepo nyambut gawe aja lali Gustine jangan sambele kemangi mangane bubar nyambung gawe senatmu lawuh tempe ning sehat wae sayare ombe banyu kanthi rokok nglinteng dhewe senadyan mung manggon ana desa nyatane hayam tenan perasaan aku trimo atone pokok sakaran kayaku lupukno kanggo ngedeti salah uga lupa bibit rapuke mangan sampean binane sego sambel kemangi enak apa wong urip ana ngalah dunya yen ora bisa urip bisa maya Terima kasih. Sama. Matur manuwun. Sampun dipinangkani menika pamundutanipun sambel kemangi nggih, Pak. Nggih. Ha nggih. Semakin malam semakin peteng, Pak. Semakin malam semakin meriah. Iya kan bener to, Kos. Aja peteng-peteng dhisik. Kowe ndek kene wis pokoke kelar tak siksa. Alah siksa mboten apa-apa. Oke. Wis lunas ya, Dek. Gak. Tenang, Mas, tenang.
Santai. Jek enek patang pertemuan lho, Pak. Iya, santai. Ning Aku jek nak karo sampean rasa santai. patang pertemuan jek golek lokasi kabeh. Iya, karo Burung golek enak. panjer. Nggih. Ngoten. Napa meleh Pak? Wonten pamundutan meleh. Mbak Ana yuk. Langsung ditanjake meleh mesinene monggo, nggih. Mbak Ana, nggih. yuk, Mbak Ana. Soale kathah pamundutan. Ya Mbak Na, ya Mbak Na ya. Mbak Ana niki fane kathah Mbak. Gile Mbak Na gile. Nek Mbak Ana niku fane namine napa, Pak? Na lover. Ape lover. Wow. Oh, AP Lover. AP Lover. Nek awakmu apa, Met? Fane? Eh? Awakmu fane jenenge apa? Kometer. Kometer. Aku yo duwe. Ape loper jadi diarepe. Ape loper. A. AP Lover, Kometer. Aku yo duwe. Apa? Dodoker. Oh gak penak. Tak paksa. Iya. Dodoker. Ayo, Nang. Yo, siap gerak. Coba rayu aku. Aku merayumu. Iya. Bolehkah Pak Dal? Boleh. Indahnya malah. Oh iya. Indah. Indahnya. Aduhai. Kowe kelakon Mana Mas? Kowe kelakon oleh iki nang omahmu tak buang. Lah nyapa? Ora trimo aku. Lah kok ora trimo. Sing wedok wayu, sing lanang sis wendek kok. Jenenge iri kok ya. Antara Indahnya. Indahnya. Aduhai. Sugeng dalu dumateng Manisnya. Pak Haji Yunus balik Kambang Tanjung lah pas maca. Wilujeng dalu Pak Haji. Wilujeng dalu Pak Haji Yunus. Nah, Matur Nggih, suwun. wilujeng dalu Mas. Nah, Mbak Ana. Gak. Indahnya. Jangan marah, jangan. Indahnya. Aduhai. Manisnya. Diarani manisnya untune langsung dimut. Aduhai. Saat-saat Roma kok lah. Aduhai. Menak ya Mbak. Ya. Benak apalagi? Aku nak lagu opo pokoknya nak lagu kawak. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam Pak. Tukang paket ya Pak? Antar paket Pak. Dari mana Mas? Ini dari Ladala Pak. Ladala. Ya kancane Ladala. Oh, istilah tuh. sirik ya. Kowe mes opo si ulo. Mosok dalang nggo ulo. Bisa ngerti karo tari ular mau. Monggo Pak Ulo. Pak Dalang. Pak Dalang. Ya toh. Oke. Kita nih, iki dari penonton live streaming juga penonton langsung itu kan gak ngerti. Dudu joni iso nyanyi apa ora to? Iya. Ya. Ngece. Lagu sing lho, areng-areng bakar codot Bakar codot piye to? Areng-areng bakar gedang nganggo codot. Iya. Geni. Nganggo geni kok nganggo codot piye to Pak So? Kuwi judule gulu pedot. Oh iya. Orang-orang bakal codot. Areng-areng bakar codot kan nggo geni. Wale. Tapi to. Areng-areng bakar gedang nganggo codot. Wis kaya kuwi lah Mas. Iya. Ben lali Iya. ya. Duwete karo sapa iki kan wis karo sampean. Urung. Tambahi to Pak. Oke, Mbak Ida. Mosok aku. Ayo, Mbak Ida. ngarone- Ayo Dek, kanggo Dek, kanggo. Ini sama jodohmu dong. Jodohmu. Jodohku. Ida. Maunya ku dirimu. Ayo. Wah, jenengan suarane malah kaya Anang Makruf Pak. Iya. Jodohku. Maunya ku. Anang Makruf. Jodoh. Nanggap wong kita. Iya jodohku. Lah, iya toh. Nanang Makruf nah imun. Madep, bro. Cocok. Madep pengarep. Mirip. Dik, jangan dorong-dorong. Gimana kan kangen Nanti jodohku. iya, nanti dikira kita itu dorong kolte Pak. Jangan gitu ya. Agak sana. Kok tipak. Mesrane. Iki suwi ra ketemu to, petuk sing wedok ngebut. Yo. Iso. Jodohku. Iya, jodohku. Tanganmu. Oleh ngebut eling-eling opone Lara tak kenekno sikilku mau idai terus ket mau. Jodohku. Dan dirayu tuh. Satu lagu buat kamu Ida. Apa sayang? Kamu tahu artinya Ida? Apa? Ida. Ida itu ingin diraba. Lah. Ya ah. Diraba hatinya biar kasih sayangnya muncul. Iya. Kamu tahu nggak? Apa sayang? Kenapa air sama minyak itu ndak bisa bersatu? Kenapa kok nggak bisa? Karena air sama minyak itu ndak seperti kita saling mencintai dan bersama terus. Nah, langsung masuk lagu nih, Dak. Oh, jodohku.
Kamu segala. Kamu segalanya. Lagune gomblo. Gomblo. Bukan, Judika. Oh, judi. Ya, Judika. Judi. Judika, judi. Lah sik Repot musuh dalang anang makruf iki repot. anang arum nang Gomblo. Niku Mas, gulu pedot. Cara kak terus nih tapi maaf ya loh. Ki mau lho. Segalanya ya. Kamu segalanya. Lah, aku sepethok sithik ya. Kamu Kamu segalanya. melek. Melintas oleh waktu. Kita pemusik kira percaya mbak aku kita iki. Wis to Mas jelas elek aku. Walaupun bumi menolak, ku tetap cinta kamu. Kalau mamamu tak buka. Mamamu tak suka kok mamamu tak buka piye. Akhirnya wis cocok lho musik lho. Ayo, Mas terus. Nyak yo Mas yo. Terai awake dhewe keluarga hina. Nanti Judika ditangkap jaranan. Kasih. Terima kasih bosku. Alhamdulillah. Aja lenggase, aja lenggase. Aja Aja lenggase. Ben kabeh nderekke Mas Dodo karo Cak Kumet. Anjir. Heeh, monggo kur. Kur. Ayo. Kur maksudnya gatel kukur-kukur. Napa pripun? Oh, kur niku bareng. Bareng. Oh, nggih, bareng-bareng. Ah, bareng-bareng. Dan Ida. tundun sak Iya codot. Mas. Kok sik geget gedang tundun sak Sampun codot. sampun. Derek. Oh derek. Sampean kabeh kok gawe mendesah toh. Ya. Mendesah itu hanya untuk pasangan sama aku doang. Lah aku pengen desahan yang lain. Loh, dadi sampean iki plin-plan. Ora ndek Ayo, pendirian Mbak. sampean kok so. Ayo, Mbak Rere, Mbak Wiwi. Wewe, Mbak Wik-wik. Mbak Wewe. Mbak, I wish you. I wish you. Ayo ya. Mbak Mesis. Excuse me. Mbak Sinten to, Ayo Pak? Mbak Susi. Mbak Mesis. Mbak Aisyah. Isis. Ganti aduk jeneng mangan, Duk. Wangel. Oh iya. Jenengmu ganti no. Sing menjual lho. Mbak Mary. Ayo. Kenapa sayang? Kamu haus ya? Katanya cari mimi. Kowe kok mek gulu pedhot to Mas Dok? Manut Jogja istimewa ya boleh. Wis. Tombol kangen ya. Nuwun burungipun. Perasaan kok burung tok aku. Lah nggih, boten apa wong pancen ya sing viral saiki ya burung. Nggih. Nggih. Cak Dodo Cak Komet. Nggih, Pak. Kula matur nuwun sanget. Kula nggih matur nuwun. Dipun sengguyung. Derek miterang, derek nungsung kabar, Mas. Oh, nggih. Bibar menika sampean ndagel teng pundi? Alhamdulillah Pak daerah ler. Langsung bar niki pindah mriko. Nggih. Kok pindah pripun ta? Pripun? Mantuk. Akhirnya pindah rono. Boten. Ayo mau kono gara-gara